aja. Neten ayo kuwi lho, Her. Neten ayo kuwi lho. Jawabe jujur. Lah ngene iki kaya nom-nomane Rika biyen. Oh, wis ngene iki, plek ngene iki. Ya menik-menik ngene iki sak urunge ditabrak puso iki. Nggih, ya kenalan dong, kenalan. Wah, paring asma sinten panjenengan nah, kersanipun semua netizen ya, Mas, ya. Iya. Iki ben ngerti kae tok. Kok kudu ning mburi ning apa tok? Anu. Mboten. Ayo perkenalan namanya siapa? Nggih, tepangaken nami kula Jessica. Jessica. Nggih. Dalem omahe ngendi, no? Kula Madiun Gemarang. Cedek ngunamu lho. Cedek Madiun ngono lho. Lah wong andekno meneng to. Lah omahmu e? Omahmu ndi to ya, Meo? Aku ya Mbediun. Madiun pundi? Madiun. Lah wong tuku monong lho, Bos. Ya. Keganjel ngoten. Heeh. Tepungke ya, Nduk. Salaman sih. Kian Santang. Alah. Nek kowe ora kowe iki ra Kian Santang. Apa Kian apa, Mas? Yang Batang. Cocok iku. Dadi ku lho. Pantes sing dalu. Selamat malam, Mas Akbar. Iya, alhamdulillah kita bertemu kembali. Alhamdulillah. Angger Dik Lintang Kairo iso bergabung karo Sanggar Seni Astabrata kaya bengi iki. Anggota Astabrata ya ana sing seneng, Mbak. Pripun? Semangat. Ana sing semangat. Kamongko. Sinten to, Mas? Lho ya ana, ning kamongko wis duwe bojo. Yo. Sak kere. Wis duwe bojo terus angger sampeyan dadi ikut memeriahkan oneng Astabrata ngono iki difoto, didadekke status semangat Dik Lintang dadi semangate kanca-kanca Astabrata. Alhamdulillah. Dadi semangat. Nderek remen, Mas. Iya. Biasane wonge terus didumuk ngono terus dingkluk. Jangan malu-malu dong, Mas. Ar. Ya Allah. Ren nggih, Mas? Iya, agawe. Ya. Bajunya ucul ini bajunya. Oh, iya. Ora apa. Bye.
awak dhewe sowan komplit ya mak. Komplit no? Iya. Kanca-kanca komplit saka Sanggar Seni Astabrata sowan marak ngabiyantara kabeh digawa saka ngomah. Oh ngono. Alhamdulillah. Tambah sedulur tambah rezeki karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Kali Ula. Ah ngempeke yo berkahe adicara bersih dusun iki kok nduk. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Esuk prei sedina. Ayo. Iya. Sak durunge memulai estafet lagi sesuk nggo turu. Wah iya. Nek dikeki leren sedina iki digo leren. Iya. Aja dinggo mlayang kan ngendi-ngendi. Iya. Duwike disimpen ditabung. Wah iya. Iya. Diwenehi preistina ya dinggo leren. Dinggo leren. Ngono ya, Mak. Ora kok malah duwite nanjakne barang sing ora-ora. Ya iya, alhamdulillah, alhamdulillah, iya. Besok pinaringan prei-prei, wong ya jenenge seniman ki. Apa kuwi udakara awake dhewe, ngene iki ora entuk bosen ana, ora entuk bosen. Ah jenenge wis nyemplung ana ing dunia seni. Kuwi yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani, aja mung kecek ning jegura pisan. Oh ngono. Nek seniman nggo anjing-anjing gek iya gek ora gek iya gek ora ngono. Ah iya. Dadi kudu tetep dinikmati senadyan tok awake kesel pikirane kesel. Heeh. Kelingono rong taun kepungkur nalikane pandemi COVID-19. Oh, nalikane corona. Ning omahe glimpang-glimpung mlumah murep mlumah murep. Ah iya. Ora entuk gawean apa-apa. Lah iya. Heeh, mula nek ana sasi sing kebak ngene iki kudu tetep disyukuri. Kudu tetep disyukuri. Heeh. Nadyan ibaratnya kaya aku dhewe. Heeh. Jadi rasa kesel iki ya ana. Ben bengi ngadep tebok iki rada kita. Ih, ngono. Lah iya. Ning arep padha kaya ngopo tanggung jawab? Wong nek tanggung jawab ki sanggane abot. Wo, sanggane abot. Heeh. Lah iya. Iya ya, Mak, iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Iya. Iki ana wah jan namala sing tumiba ning pangkon heeh menyelam sambil minum air diwaca siji-siji Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang saking kula Mbah Paidi oh iya saking Kali Ula badhe nyuwun gending setunggal sesideman nangka kalih podhang kuning kula kirimaken dumateng oh iya para sutresna budaya saking ingkang lenggah mampan wonten ing dusun Kali Ula wah iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih terus iki ana meneh dari Mak Aminah wong pawon wah iya wong pawon oh saka Pingkol Ngerami no iya wah iya nyuwun lagu Dewa Tresna kalian bojo biduan lha iki abot sanggane lha iya matur suwun Mas Dalang nggih ana meneh iya sugeng dalu bucange kula sesepuh mriki badhe nyumbang tembang bawa kutut manggung kangge para bapak ibu ing dusun Kali Ula sedaya saking kula Mbah Mujiyo matur suwun nggih wah ya engko nek anu wae kutut manggung iya sugeng dalu Pak Dalang saking kula Eko Jemi lah apik men jenenge Pandi Besi nyuwun gending sesideman matur suwun oh iya dipinangkane siji mboko siji santai wae nduk iya wong dasar iki cedhak omah ya mang menit tekan iya sadurunge ngaturke para-para bintang tamu ya kuwi ana Mbak Lintang ana kancaku Mas Lindru, Mas Mio ketoke ya ana. Iya, ning dipinangkani dhisik iki pamundutan terbanyak iki mau ya ana podhang kuning karo sesideman diaturke luwih dhisik, diaturke luwih dhisik, Nduk. Oh iya, Anu, Dik Lintang dhisik katuran jumeneng ana ing papanggungan. Oh ngono. Tuduk. Oh,
Wilujeng Dalu, selamat malam Duk. Dik Lintang Kairo. Nggih, Wilujeng Dalu, selamat malam Mas Akbar. Iya, alhamdulillah kita bertemu kembali. Alhamdulillah. Angger Dik Lintang Kairo iso bergabung karo Sanggar Seni Astabrata kaya bengi iki. Anggota Astabrata ya ana sing seneng, Mbak. Pripun? Semangat. Ana sing semangat. Monggo. Sinten to, Mas? Lho ya ana, ning kamangka wis duwe bojo. Yo. Sak kere. Wis duwe bojo terus angger sampeyan dadi ikut memeriahkan oneng Astabrata ngono iki difoto, didadekke status semangat Dik Lintang dadi semangate kanca-kanca Astabrata. Alhamdulillah. Dadi semangat. Nderek remen Mas. Iya. Biasane wonge terus didumuk ngono terus dingkluk. Jangan malu-malu dong, Mas. Alah ya. Dik Lintang. Nggih. Njurung donga napa kangge warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Dusun Kaliula yang malam ini menyelenggarakan acara bersih dusun dan kemerdekaan RI. Ayo. Nggih, semoga sedaya warga masyarakat Kaliula. Kaliula pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah, masyarakatnya tambah guyub rukun solid sedayanipun pokoknya Mas. Terus doakan apa kanggo Astabrata semoga tambah apa? Semoga tambah lancar, tanggapannya lancar terus. Disemangati dong Dik Lintang. Semangat Astabrata. Suka. Suka. Aku lho Mas. Nggih, wonten nang anggrene sampeyan iki terus ana sing wah terus moto nggih status. Ya. Lakuane sapa kuwi jane? Ya ngono kuwi, heeh. Heeh niki ana pamundhut Dik Lintang. Nggih. Terbanyak kula voting niki wonten sesi deman kalih podang kuning monggo badhe dipun aturaken ingkang pundhirin mardika mawon kula mangsulaken wonten Dik Lintang. Ayo. Sami silindrene ayo. Podang kuning. Podang kuning di bawah riyen nggih. Nggih. Semorondono. Ayo. Semorondono. Mangga. Nadian wujud timung peksi ora apa-apa. Ora masalah wong padha. Marahi sami lho Mas. Marahi ya nggih. Malah jumbuh e. Nggih, ngaten niku disemangati Mas Tiar. Ya Allah. Ren nggih Mas. Iya, agawe ya. Bajunya ucul ini bajunya. Oh iya. Ora apa-apa. Sampeyan sak niki kelas pinten Dik Lintang? Kelas 1 SMA Mas. Nggih. Wong kelas 1 SMA niku ibarate lagi masa-masa pertumbuhan. Pertumbuhan. Nggih, lagi tumbuh-tumbuhe. Tumbuh tambah dewasa. Heeh. Apane wi Mas? Umure. Umure. Dadi mbijik ke sekolah? Sekolah. Wah, iya. Sekolah itu tetap rajin. Mau ada tugas, PR itu tetap digarap. Sekolah tapi ini sekolah turu Mas. Gak apa-apa, yang penting melbutok ini pun saya. Iya, leres. Kados kula niki mau ini tanggapan mbijik ke sekolah. Lho, rien sekolah toh. Rien, iya. Terus mau ini bengi tanggapan, enjingnya sekolah. Katanya, orang ketang turu, yang penting melbu.
Melbutok niku pun saya. Absen tok apa, Mas? Nggih. Nggih. Melbutoke penak tenan. Pun penak. Penting bayar ya, toh. Lanjut. Penting bayar. Nono nunu enonong bisa nunu enonong maksudnya ini anu lho ngabani larase larase dek marah nyelek gua marah nyelek ya larase gole isi podang telan Mas Mas Heru lo kepingkel-pingkel awan sore bengi ya yo buka celuk di lintang air udang kuning celorot iso awan ning omah wis ora krasa Si potang anggur
Minangkani pamundhut punika saking pepunden kula Mbah Paidi ingkang nyuwun pamundhutan podhang kuning sampun dipun pinangkani. Ugi tembang podhang kuning menika kula kunjukaken dumateng sedaya. Nuwun inggih panitia bersih dusun. Iya, mugi-mugi saged dados jampi saya lan saged dados karenan ing penggalih. Iya ngestokke dawuh. Diwalik pelok pelok iya golek kanca omong iya Mas Lindro tak aturi minggah ana ing pepanggungan supaya ngancani awake dhewe lah iya iki ngaturke tembang sing jumbuh karo kahanan apa kuwi ya kuwi lancaran 45 oh sing bernapaskan dengan nasionalisme dan jiwa patriotisme lancaran 45 sepisan wae sepisan mengko gak dibacutke lagu-lagu perjuangan oh ngono iya ngestokke dawuh kanggo ya kuwi mengubar jiwa jiwa nasionalisme jiwa-jiwa patriotisme ana iya monggo dados lancaran 45 dilanjutkan lagu-lagu perjuangan buka saka tenor dados Thank you.
Merdeka. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita bertemu lagi nggih menika ngempek eyom adicara bersih dusun warga masyarakat wonten ing dusun Kali Ulo, Mas. Leres Mas Akbar. Inggih. Kula nek kalih warga mriki ngono pun biasa kula. Lho, kalih warga masyarakat dusun Kali Ulo. Leres mula kenapa bengi iki kula kok semangat? Semangat penyebabnya apa, Mas? Awakku wis ora kesel neh bar pijet kula. Bar pijet ning Kali Ulo? Nggih, ning gone Mak Jami. Kok yo apal kok yo ngerti. Apal wah mula awake pijet kene. Leres kene iki wis kaya dulur dhewe nek piantun Kali Ulo iku. Alhamdulillah. Sampeyan ngrasake daharan sing enak, sing eco, sing masak sinten? Lho, aku yo ora ngerti wong ora kenalan kok, Mas. Sing masak iku Mbok Gemi. Mbok Gemi sing masak bagian juru pawon. Karo Bu Suwarni, karo Bu Kasun. Mula masakane yo anyep. Eko anyep enak-enak. Enak kok iso anyep lho. Alhamdulillah Mbak Cangi, Mbak Limbo saged silaturahmi dengan nuansa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. Dengan tema Nusantara Baru Indonesia Maju. Betul. Ngiras-ngirus karo warga dusun Kali Ulo. Iya. Wonten desa Peh Serut Sukomoro Kabupaten Nganjuk. Luar biasa kita malam ini beda dari yang lain ya Mas kita. Betul. Mergo diteliti. Mungkin warga mriki terdiri dari 2 RW. 2 RW. 6 RT. Rondone 205. Kok ya roh. Roh wong tak catet kok. Kok ya nyatet. Rondo mriki murah kok Mbak Cangik, beda kare daerah panjenengan. Daerah mriki rondo meng 10.000 nggih Bu nggih. Kok iso 10.000 lho? Urunane 10.000. Weh, tak kira rego apa. Sing di omah ngoten niku sing kagungan griya 40, sing urung di omah 20, rondone 10. Urunane. Urunane hebat luar biasa saman bisa menyampaikan iso ngerti nganti tekan urunane Mas Lil. Lah kok mboten pripun lho Mbak, kula sing gumun setahun jembleng serendeng niku kalih warga mriki. Kali Ulo? Nggih, gumune perkara napa Mas? Desa Peh Serut ora tau nanggap dukuh kok ya nanggap iki lho. Lho iki kekompakan warga masyarakat Kali Ulo Mas. Betul mergo piantun mriki niki sukses-sukses Mas. Ngaten nggih. Nggih. Kok iso ngarani sukses? Pengusaha Brambang kathah sedina niku wong wedok nyambut gawe ora mati 100.000. Sekilo bayarane Rp600 ya Bu ya. Wah, kok iso ngerti tekan bayarane Brambang barang iki lho? Takok karo Pak Aji Suseno lurah kene. Bayarane 600.000 sedina iku ana sing dikeki 400 nggih Bu nggih. Kekompakan kerukunan niku NKRI harga mati niku pedomane wonten mriki Mas. Mriki niku wargane rukun-rukun, rukun-rukun nggih. Leres. Hebat kaya warga mriki Mas. Sayuk rukun, gotong royong, guyub rukun diprioritaskan. Nggih. Mituwane Ahmad Zaini. Iya. Piantune nggih bagus grapyak semanak wis apa-apa nyuwun apa-apa ora apa ora nyuwun wis diaturi ngono ya Mas. Wah aku mengguri monggo Mas Lendo kawaturi maem to dahar. Nggih Pak, teng mriku ana pojokan Mas, ana bening-beningan monggo. Ijo-ijunan tak jikuk tak kira rak sayur napa niki bayem napa kangkung. Iya. Tiba mboten e. Lah apa? Kumkung maneh katok kami tuwa e. Layakan kok ijo niku lho. Ya kumkuman katok lho. Niki kajate bersih dusun bersih duko, dusun. Bersih duko, bersih dusun gini. Dan mengerti kamardikan ke-79. Leres. Menawi panjenengan dongakne kalih warga mriki napa? Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Mas Akbar. Dongaku mesti no Mas. Napa? Muga-muga kan mayoritas petani. Muga-muga masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Kali Ulo sing menjadi seorang petani muga-muga panene ke depan semakin baik, panene semakin sukses, diparingi kemudahan dan kelancaran, panene mesti apik-apik. Lah. Amin pripun ton? Sampeyan kok muni amin to Bu iki? Lho, kuwi donga sing apik, donga sing becik Mas. Ora ono suportermu kono kok muni amin lho, donga miku lho elek. Lho, dongane panene petani supaya lancar, supaya pinaringan gangsar apik. Kuwi donga sing sae, donga sing luhur, Mas. Panene muga-muga apik iso bermanfaat bagi masyarakat. Donga ngono kuwi ora apik. Kok iso ora apik lho? Lah sampean dongane muga-muga sing panene akeh petani panenane akeh, tandurane malimpah ruah. Heeh. Niku rak sing duwe sawah.
Lah nek sing ora duwe sawah gak ngenes. Lho, nggih mboten nggih, Bu, nggih. Lho, la dungane sing kudune piye? Ya didongakno muga-muga sing duwe sawah panene asile entuk akeh, sing ora duwe sawah taun ngarep ndang duwe sawah. Amin Allahumma. Amin. Nah, sing pas iku ngono kuwi. Oh, dadi dongane ditambahi. Ditambahi. Panene apik. Terus sing urung duwe sawah iso duwe sawah. Iso duwe sawah. Oh iya, ya tak ralate nek ngono. Lah, ngono baleni dongane niku. Terus sumrambahe, ya ta? Ning kene ya ana pemuda-pemuda. Betul. Muga-muga putrane para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Kaliula dadi putra nek kakung soleh, nek putri solehah iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Oh, tergapai seluruh cita-citanya. Amin. Lah niki donga niki nggih menyesatkan lho. Kok donga niki ya rapik lho niki. Donga kok kleru wae to piye to, Mas? Sampeyan dongane bocah cilik-cilik muga-muga dadi anak sing soleh. Iya. Dad pinter sekolahnya sukses gone nyambut gawe. Tergapai semua cita-citanya. Lah niki donga niki ya ora pas. Lho, kok ora pas sih piye, Mas? Sampeyan dongane ngono kena. Lah nek sing ora duwe anak, gak ngenes atine. Lah aku nak dongane sing duwe anak. Lho, sing ora duwe anak gak mikir dalang kaya piye to aku urung duwe anak kok melu dongane kaya ngono. Dadi dongane niku sing pas komplit. Dongane sing pas pripun, Mas? Tak dongane sing duwe anak muga-muga dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama, dadi bocah sing pinter. Nek sing durung duwe anak diwenehi solusi. Oh. Lho, solusine wong sing durung kagungan putra iki apa ana, Mas? Enten to, Mas. Apa ana resepe? Ana nek pengen duwe anak iku dengan metode dua cara. Dua cara niku napa mawon, Mas? Medis dan alternatif. Lah iki aku sing kudu belajar karo sampeyan. Oh, sampeyan urung di bojo wong pacarane pedhot kok nek kok. Aja tekan ngendi-ngendi, Mas. Lah aku iki maksude iki lho, sing durung kagungan putra. Lah iya. Iya ta? Dua cara. Dua, satu medis, kedua niku alternatif. Nek medis carane piye, Mas? Medis niku dipriksakne ning gone dokter kandungan. Oh. Sing luwe pirsa bareng ngono diwene vitamin. Oh. Supaya dalam kandungane niku kuat bendang duwe anak. Itu cara kesatu, cara medis. Nggih. Terus selanjutnya cara dua, cara alternatif. Alternatifnya gimana, Mas Lindro? Carane diurut. Oh, dipijet. Loh, dipijet pripun? Ya pijet toh, kan diurut kan menggunakan alternatif. Monggo ana sarap-sarape sing salah, sing keselio, sing ora iso kandungan itu kan diurut, dipijet supaya apik, supaya sampean iki ra ndek pacar ora ndek bojo kok nuturi wong toh. Piye toh, piye? Aku apa-apa kok salah ndonga. Sampean iki jomblo malah ngandani aku. Kula ni sing ndek bojo, sing duwe anak dadi luwih paham. Diurut ki dipijet. Mboten kok diurut pripun to kok dipijet niku. Lho, maksude diurut. Upamane ngeten, niki pesek lak urung dibojo, urung duwe anak. Heeh. Wis dibojo kok urung duwe anak, carane diurut. Diurut iki carane? Carane diurut niku malam pertama sampean. Terus malam kedua aku, kok ketiga tukang son, keempat iki sing tukang gender. Sik. Kowe kan iso kuwi diurut maksudnya digilir ngono to. Lho, sing muni digilir napa diurut? Lah ya diurut ya kanca-kanca itu malah. Lho, mangsaku wong wedok padane dagangan. Kok sing mandi gak ngerti lah wae dhewe iki sing endi ngoten lho. Mangsaku kok kembali ke benang merah, Mas. Betul, Mas. Ini adalah acara bersih dusun. Bersih dusun itu mempunyai satu nilai, Mas. Betul. Yaitu mendoakan leluhur kita yang telah iya toh, jinempono ing angin, cinandi ing awiat, utawa wis nyuwargo. Nggih. Wis disiki awake dhewe, sing babat dusun, sing babat desa kuwi perlu didongakne. Heeh, Mas. Kaya pangandikane dawuhe para kiai. Nggih. Angger malam Jumat ayo awake dhewe ndongakne para leluhur-leluhur supaya iya toh pinaringan kaswargan tinebena saka siksa kubur. Kuwi pangandikane para kiai seperti itu, Mas Lindro. Dongane sing apik nyekar iki dina apa? Nyekar ndongakne para leluhur ziarah kubur kuwi malam Jumat mesti kabule, mesti akeh kasembadane, Mas. Dadi ndongakno paling apik nyekar ning kuburan niku malam Jumat. Malam Jumat. Wah, sampean iki ra tau ngaji berarti. Lho, kok ora tau ngaji piye to? Apik to. Ndongakne mbah-mbah ning kuburan niku ora apik dina malam Jumat. Jumat adalah hari mulia bagi muslim, Mas. Wah, bener nek ora tau nekani pengajian sampean iki. Lho, pengajian ben malam Jumat karo malam Selasa tak tekani terus. Iki lho, santrine Pak Nur Kolis. Loh, lah kok iso ngandani malam Jumat ya? Aku wis didhawuhi karo Pak Nur Kolis nyekar nek dina malam Jumat niku ora apik. Kok ora apik dasare apa, Mas? Sampean tau ngerti pujian apa ora? Pujiane piye? Saben malam Jumat
ahli kubur mulai ning omah. Lho ahli kubur mulai ning omah sampean sekali lho telanakan teko kuburan. Sampean ape golek wangsit sinden ndi sing ape mbok akusi. Kok iso ngono iki lho. Ayo jajal. Nek malam Jumat berarti ora apik. Berarti sing malam prei sing ya kuwi para-para pegawai ngono sing prei dinane malam Minggu. Loh, mergo longgar. Loh, malam Minggu malah ya ora apik neh. Loh, malam Minggu ya apik mergo sesuke prei, dadi malam Minggu iso fokus untuk beribadah, fokus untuk berdoa. Wah, wah, sampean iki ra tau nyetel dangdut niku napa? Loh, kok nyetel dangdut hubungane apa? Malam Minggu niku mboten apik. Kok iso ora apik? Loh, wis enek lagune lho. Lagune piye? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan lho. Nggih, terus buat pacaran, dadi ora entuk. Mayit-mayit kudu pacaran ning omahe dhewe-dhewe. Terus nek malam Minggu gak entuk nyekar niku kok iso lagi iki lho aku krungu malam-malam apa-apa kok ora entuk nyekar iki lho. Lho gak entuk ya. Mangsaku dina apa sing apik nggo malam nyekar masak. Niki pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79. 79. Pas Mas dengan padha karo hitung-hitungan Jawa Mas. Lho. Masa to Mas? Hitungan Jawa piye? Semua pengetan 79 iku pas apa-apa temune angka 9. Songo betul angka walu walu sampean tanggalnya pinten tanggalnya bengiki tanggalnya malam pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia tanggal pitulas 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 niku angkane pinten siji karo pitu siji karo pitu ini dijumlah dari walu walu bulannya nopo sasine Agustus sasi piro walu jadi walu walu tahunnya tahunnya 2024 2024 loro kosong loro papat dijumlah jadi ini walu walu tahunnya ping piro pitung puluh songo tengah-tengah ini pinten walu tengah walu wong kulo niku kulo ngeramal kok sampean oh jadi malam ini tuh beda karo malam-malam liane ya mas betul mas serba delapan serba delapan astabrata pinten astabrata asto walu brata ajaran jadi walu lah nanggapi astabrata astabrata pas nih cocok ya nah, jadi walu nih oh temane walu walu ki hurufnya mubeng ora pedot oke moga-moga rezeki nih wong kali uro ora pedot kali ulo ora pedot tansah mubeng terus amin luar biasa gitu ibatnya ngoten nih lho nek wani ojo ijen lek trimonggur kaya sakowe wo mangsamu ora inget-inget neng kene neng sopo meyo iki bolone jiran RW gitu iki. Wis, lek wani aja ijen kowe. Maju. Lek jiran iki keroyokan. Iki sing mbok ajepi sapa? Meo. Meo ya meo gitu iki. Lek jiran balam lho kocluk lek. Kok iso iki sapa Mas iki? Mas. Iki kowe ora ngerti kancamu dikeroyok. Sing royok sampean iki nyun sewu Mas Akbar. Heeh. Aku iku nek karo kanca Mas paribasane kok nyawa tak kekne Mas. Kancaku kok ngantek ditatoni kula wirang. Nyawa mawon kula kekne. Mas, sing nantang sampean sapa? Jingklong. Loh. Wong gur jingklong nek nggo gendera. Lah kono kok nantang wong arep tawur. Kono kroyokan kok. Nek wani mbok ijen-ijen, ciwalang kaji kok beluk. Mosok nyar nantang jingklong itu aku gede romugah panggung mas kowe iku dandan apa re mas saiki dadi hansip apa-apa kowe iki lho kowe ora ngerti awake dhewe iki pejuang wong lambine surjan kok ngisor sepatu proyek lho iki pejuang oh pejuang pejuang kok iso juari aja banter-banter londone ning kono Londone wis kalah karo Askriting. Ku mbok padake London. Apa? Londone ning kono. Oh. Kowe wani maju perang opo piye? Heeh. Lek ora kae Londone pecinan kae to. Dudu kuwi bakul togel. Oh. Sik Londone piye Londone? Awake dhewe maju perang to? Maju perang. Tak tilpune. Lho. Kowe iki lho arep tilpun sapa? Londo. Lho Londo kok mbok telepon urung ngantek teko kowe persiapan ditembak mati. Tembak mati to, Pak. Lho lek arep nyerang ya nek kono siap, lek nek ora ngesake to. Oh. Terus wong pejuang kok ngesakne Londo iki lho. Lah iya. Bocah nek kucruk ya kaya ngono. Lah kudune piye? Paling gak iku aja ngantek Londo ngerti carane piye ditembak ngono lho. Lah kowe duwe tembak, lah aku iki pring iki. Lho, pejuang dhisik kok.
Sing pentingku dengan dasar niat, Mas. Berjuangku tidak perlu memanggul senjata ataupun bambu runcing. Nek niatmu becik, niatmu apik kanggo bangsane awake dhewe, nyowe dikekne, Mas. Jajal kowe ngadepi londo? Heeh. Padha nggo bedil kabeh. Halo. Heeh. Iku lho mek mati. Gonku entek badune. Ayo. Mari cangkeme ya mboe. Dadi setrume kesedot. Heeh. Jajal, upama Mas Lendro. Kowe londo. Iya, ngadepi kowe menungso. Ngadepi londo sak menunggane kan. Menungso piye? Wong Nusantara. Boloku ta wis. Iya, iya. Kowe iki masalah wong kancane keturon perang kok ora mbok gugah. Lah keturon piye nglambemu kok copaki ngorok e, krasida perang no aku iki. Upamane wong Nusantara. Heeh. Kowe perang nggo bedil. Nggo bedil lho, Mas. Terus ana londo teko. Iya. Iya. Ya. Tak tembak kok menengah kowe. Ya. Gletak kowe gletak. Ya. Menengah. Menengah aku. Ketoke bolomu kok padha yo. Heeh. Wong pas iku. Iya, aku nek ada padepan kaya wong ngoco. Terus bedile. Bedile tak tembak nene. Ya. Matane. Kenek kancane. Oh lah ya, bedile terus tak di kene. Plek. Aku ya iso. Lah kowe apa? Aduh, gopreng iki. Ya carane Ndro. Carane piye? Londo diceluk. Ndolondo Renio. Ndolondone mara ditujep makjis mati. Sak nek nyogro mripate sindah derene. Aku oleh londo wedok. Kowe kene-kene engke malah. Dadi ana londo mbok celuk kon rene nek wis cedhak ditujep makjis. Kowe jenenge bocah kucluk. Lah nyapa? Londo kuwi gawanane granat saurunge mbok tembok tusuk, mbok sudut ndasmu digranat. Degel, matek kowe. Heeh, cangkemmu mbledhos. Nekno aku sile ana bedilmu, carane bedil piye? Iso bedil ora kowe? Iya, ora ana. Meo-meo cuk cuk cuk. Tembak. Pak Tris go cek ana Pak Tris. Tembak. Tembak. Iya. Aduh. Hi. Kok mejen? Balik nih Slendro. Kok gak penak? Penakku. Objek. Ya. Tuh. Ya. Ya. Aku. Meo. Cuk. Iya. Kok mejen toh? Cuk. Entek lurune helbot nih manusia. Aduh. Malah bedil manuk. Malah bedil tenan roe. Ini niki ngeten piye-piye. Kita kan juga punya senior yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Betul. Untuk menghargai para jasa para senior kita, pahlawan kita, kita deklarasi menunjukkan bahwa kita jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Apa mau jas merah? Nek jas uke apa ayo. Jas uke iki omben. Panganan. Oh, kita nek ora tau jajan iki. Ora tau nggonku telo angel kok. Jas merah jangan sekali-kali lupa dengan sejarah. Dibuktikan melalui deklarasi. Oh, deklamasi. Heeh, piye? Mas, contone Mas. Iso ora kowe? Heeh. Ki mergo ngene lho, Mas. Awake dhewe iki pengetan hari ulang tahun aku sik deklamasi. Aku ya kowe kok melu. Heeh. Iringane. Ya aku sik kowe bagian iringan aku. Oh, iya, ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari TK08 Kali Ulo dengan tema pejuang. Wah lagi Indonesia pahlawanku, air beta, kau korbankan jiwa ragamu demi bangsa ini. Abadinan jaya, tetesan darah Indonesia, tetesan keringat sejak tuh yang bercucuran membela ibu pertiwi selalu di dari Sabang sampai Merauke. Di sana kau panggul senjata dan bambu runcing untuk memerdekakan bangsa ini. Dibesarkan pahlawanku, terima kasih atas jasamu. Di hari tua sampai
akhir menutup mata. Luar biasa. Dari TK mana ini anak-anak? Aku TK Kalyabu. Kowe nyanyi. Oh, gantian, ya. Ganti posisi. Iso aku kowe nganggo tas. Kowe Heeh. Ganti posisi. Ya aja pahlawanku to, nyok kowe ganti tema to. Iya no. Mau iki awake dhewe lomba satu tema yang sama. Iya, deklarasi yo, Mas Mio. Deklarasi iki Mas Lindro. Kowe anu ae Pak Kasun, Pak Zaini. Apa? Pak Zaini judule kowe. Apa? Kami tua. Oh, Pak Zaini. Yo. Berarti yo gak pahlawanku. Dudu no pahlawanku. Oh, berarti pahlawan bengi iki ning daleme Pak Kami tua. Pak Kami tua. Sapa jenenge? Zaini. Zaini. Ya. Yeah, Zaini. Ya, ya. Pak lurahe Pak Aji Sasono. Pak Aji Sasono, Pak Lurah. Pak Lurah. Bengi iki ning daleme Pak Kasun. Pak Kasun jenenge? Jenenge Zaini. Oh ya. Ano ya, kowe diklamasi yo. Yo. Pak Zaini, manuke manuke cucak rawong. Pak Zaini manuke cucak rawong. Cucak rawong tawa buntute. Pak Zaini dawa buntute. Buntute sing akeh ulune. Pak Zaini akeh ulune. Yen digoyang ser-ser adu buntute. Hey. Kowe iki lek ngomong iki lho, iso Pak Zaini dawa buntute berang lho. Lagumu ki aja kuwi, mbok yo sing menak sing anu ya sing mengen apa iki. Aku kang ngiringi kowe menak lho, Ndro. Ya wis kono-kono lah, Kek. Ayo. Pak Zaini, abang biru lampune disko. Pak Zaini lampune disko. Awakku rodek, Pak Zaini. Bojo loro. Bojo sing enom. Bojone sing enom ni Zaini. Lok disayang. Disayang. Sing tuwa lu diwehi wedang ni. Gak usah diwehi wedang ni lho. Aku wis wegah aku nek anu omongan karo kowe wis ra masuk aku. Nek pengen omongan genah iki lho sing bojone pejuang tenan. Endi? Iki lho. Heeh, iki lho. Biyen iki irunge ketembak. Heeh. Mbak Sri Wahyuni iki lho. Iki istrine pejuang tenan iki. Pejuang. Pejuang perasaan. Iya. Iki sepati ya. Iya. Yuk, sepati ana to? Mbak Sri Wahyuni. Pesek. Yuk. Hey. Merdeka! Merdeka! Loh, menang ini? Nah, gitu orang-orang menang hilang kok ini. Walah, tiba-tiba lagi loh, orang semuanya lagi loh, kok merdeka? Merdeka! Lah, iya. Merdeka! Sito. Sing nyawari si Ciroro. Orang-orang itu muntah kok, ya buhantar lah. Iya, lanang kok. Loh, siapa sing lanang? Kowe maso lanang. Wah, lu kasut cepet. Wis ora ngono. Aduh, menak mek Mas. Heh, kowe iki wong wedok to. Nganggo kasut ora sepaton. Hawane adem. Saliman dulu sama Mas Lindro sama Mas. Iya. Nggih to. Pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak nasa. Tak nikah no. Oh, tak nikah. Nikah oh sayang sik iki saru bukan muklim. Saliman sik kenalan. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak. Dalu. Paring asma sinten cahyu? Kula Sri Pesek. Dalem saking pundi? Kula saking Bagor niku mawon. Bagor. Nggih. Sampun kagungan bojo? Dereng kula tasih jomblo, Mas. Pomo tak golekne jodoh gelem. Sing ndi karo sapa? Ndi to? Karo Mas Akbar piye? Ya ora apa-apa to. Piye Mas Akbar tak jodohne karo sampean piye, Mas? Lho, ora apa-apa no. Ora apa-apa kok. Tenan. Lho,
Dia ngomong rapopo ya? Rapopo. Iya yo, buat nikah neng gue, buat ijab neng yo. Sekto aku ki dapo apa ujug-ujug buat kon nikah neng. Iki ki wong tua nindi. Wes tak sih penting ya anak gelem sek wong tua iku urusan carry. Lah, mila. Lo, nek biar kan apa neng? Biar kan gudel anut kebo. Saya ki kebo kudu anut gudel. Ya ya. Terus aku? Lermu dinikah neng karo Akbar. Aku dilabeke. Yo, piye? Cocok ora? Ora gati ta? Yo, sekarang kowe aku ra tanggung jawab. Lo, lah nyapa? Lho, lha iki bapake urung karuan ya anake wong oke kok. Lho. Apa yang bingung iki? Saiki dikencengne tembunge iki piye meng? Ginah nase. Lah lha kowe iki ra ngerti kok. Kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Ha iya to. Kowe kok ngandakne nek pesek iki pake oke iki. Lho, anake wong oke. Anake wong oke. Jaman cilikane bapake merantau, ibuke ya merantau sing momong wong sak desa sampe sakmene gedene. Iki anake wong oke. Kowe ora ngerti ora kasuse pake kok lunga iki? Nyapa digoleki Bang Mekar. Oh iki kok nganggo Bang Mekar barang iki lho. Kok iso teko Bang barang yo. Sampeyan kok guyu opo akeh anggota mriki? Apa? Nggih. Tekanane akeh ketok ya. Kita anggota. Kowe wis ping 45 rung. Napa ne? Wis 45 dilongkas grupe momongi iso digulingne kuwi. Lah iya. Iso njupuk neh kuwi. Ndonga Mbak Sri Pesek kanggo warga dusun Kaliulo. Nggih, mugi-mugi masyarakat Kaliulo pinaringan seger waras, bagas waras. Amin. Terus rezekine melimpah, mugi-mugi panenane berambang nggih. Tambah mentol-mentol nggih, Pak Bu. Apa kuwi? Gedhi-gedhi, Mas. Sing mentol. Omonganmu aja kesusu to. Ana berambang kok mentol-mentol. Iki piye? Lek jiran mang di lek jiran. Lho, berambang lak mentol to, Pak? Boten mentil to. Hei. Nek mentil ki cilik, nek mentol gedhi, Mas. Lah iya bener. Oh, ya nek mentil ki kacang. Aku omong ade pesen lak kerupuk kresek kerai gua. Lek gedhi, lek berambang mentol mosok saru boten. Boten. Aku wedi dhewe. Niki asli, boten langge, boten saru, Mas. Langge. Tukang piye? Wong kula niki nggih asli lho, Mas. Iya, tapi mentole asli. Asli. Iya, iya. Terus napa male, Mas? Wah, wis, Pak Lurah didongano Pak Haji Sasono tasih lenggang nggih. Pak Lurah, mugi-mugi panjang umur nggih. Ngerti ra Pak Lurah piantune sing pundi? Menawi sing sedakap niku to. Oh, sanes. Oh, wonten wingking lah niku lho. Oh, niku nggih piantune nggih. Arane goleki Pak Lurah kok ra ngerti. Lah nek ane to tau sapa kene ben kenal karo lurahe kene. Lah kula nggih sapa mriki lho anger-anger. Nah, kowe Pak Lurah gak ngerti to? Dere. Tekon karo sing ngerti. Sing dijajali. Penyipun Pak di panggih Pak Haji Sasono. Pak Haji Sasongko. Sasono. Kang pundi jenengan padosi riyen? Menika lho. Wis wakeh men. Sik to, kowe iki Pak Lurah piantune sing pundi? Lah nggih, menika lho. Kok nganti rene barang iki ngopo? Mosok ora enek sing nyantolo sitok-sitok. Wis goleki channel. Edian iki. Padha gak roe yo. Mbak Sek. Nggih. Wah, apik ya nyeluk Mbak Sek. Ya. Nah, iki pamundutan akeh. Iya no. Ana selendang biru ana sisi deman. Ayo milih. Iya. Milih mana? Milih mana? Milih mana? Kowe milih. Madhepe rono lho. Iya. Ya iya. Milih. Kowe pengen ditabuhi gamelan apa diesel? Yo gamelan to, Mas. Mas, iki sinden mosok ditabuhi diesel. Kok sia-sia iki ngopo to jane? Ora kok sia-sia, lah nek umpama ning gamelane terus diesel dipateni apa sida wayangan? Oh iya. Terus apane Mas jawaben to? Dengaran kowe kok dengaran kowe kok mletik to, Mio. Lah iya dengaran aku winter. Apa Mas? Apa Mas? Apa Mbak? Apa Mbak? Apa Mbak saya? Oh, kula sesideman mawon. Oke, sesideman. Soale senengane dalange kulino soale. Oh, sesideman iki apa to artine? Selingkuh. Oh, dilik-dilikan. Iya, senengane dalange iki lho. Anu, nyun sewu iki cara pramene kowe gandrung miu. Aku. Yo. Karo dibawani. Karo dibawani. Oh, ngono-ngono, sing bawa sing lanang to. Ya kowe sing seneng kene. Lho, aku seneng iki gak mungkin. Kowe ora ngerti asline kok to, dilogo. Lho, ya ora mungkin to, Mas. Iki upama ya sik. Upama. Lha upama lho. Ora ngono kowe apa-apa dek bengi digathukne lurah kae ya moh iki kok ya ora gelem. Wis gelem iki kowe. Ha iya. Kok aku mbok gathukno karo wong sing ngono-ngono kuwi to, Mas. Bisa kaya Mickey Mouse. Iki sindir iki mbok waya apa lho, Ndro? Kowe digandrung karo kono. Heeh, digandrung. Wiwi yo. Walah jane sing lanang iki. Gelem ya iki toprake mengi iki. Walah, aku bawa mbak iki. Bawa no. Aduh, ya. Ya.
lakone iki suminten edan, wis suminten. Nek bobone sesi depan Rama. Kene Subroto aku pake. Iya. Tapi aku mau edan lho, kok edan tenan. Ora. Ora dikon ya wis edan. Iya. Wiwitane. Ya digandrung karo dicekel. Bocah koyo coba. Bocah koyo coba. Mripate lho. Koyo Panji Asmara tangi. Mas Mio disauri nganggo daping sing nembang aku. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kuwi deping apa nguyuh? Lah kono gregele keterak. Iya, telono gregele. Kudu pas lho, kudu pas. Iya. Nek ora pas ditutuk ya, nek ora pas ditutuk ya. Janjian ya sik ya. Oke, nek ora pas ditutuk perjanjiane. Iya, nek ora pas. Iya, mengko kok cepak konoan to, Ndro. Wis ora iso kene. Ayo petungan sing kembang deping. Bendoro aja kok kan gregel lho, Mas. Ora. Weri aku. Aduh, bendoro terus kayung yun selendangku ning kang saking wukir malah hidup nerene aku nerokne debinge kok. Debing lah kowe malah rai kupas kok. Lah tak gua ning ngene rono gak yo iman-iman. Mubadin. Terus tekan ndi wae? Swara kurang premono ning wasis angungkro. Gua Mas. Wes ulu ae ben diulune. Wes dilek wes. Apa nek brengos sak luntur. Lah iya. Kuwi brengos mbok telek lencung kok. Terus? Lewer. Tadi ya. Angung rum marang bendoro. Nek aku demtah nyawang rum. Wes to sik. Hei, jujur. Sik to, kowe Renio. No woman lho yo. Iki nyawang aku iki kaya menungso apa kaya telek sapi? Kaya urip-uripan ya wong nyawang kok kaya ngono. Sawangen lho, Panji Asmara bangun. Alah. Aku kok ya gumene, mboke kok biyen kok mentolo ngemiki ya. Lah iya, nyawang napa ora ya? Biyen dimik mbokmu apa ngemik mbok? Ora, aku ki dimikne pedet mburi omah kalau ditung ning ngene. Oh lah, ning ngene lah pas waktu saat mestine sapine keri. Lah kono nyeluwen tak poancal dia dek kena cangkemku. Lah iya. Terus dadi ngono kuwi. Teko saiki malah jidet to. Jidet. Nyantol. Angung romarang bendoro. Weh, teh pas. Pas. Dia sule. Estio. Kuwi latihan stroke entuk e. Pijer ngincangake. Ale. Apa nek wong bowo karo ngene-ngene to? Alis ki. Alis. Wih. Saya iso ngincang nih alis sih biaya ya Jel apa sih? Ini loh Mas biaya untukmu metu kabeh Mas. Ora ngincang nih alis mau biaya alis sih kue Jel Mio biaya alis sih tekan sirah cici biaya itu iya ngincang aja lambe lambe nih dikincang nih lambe manise. Coba Mas. Iki lambe ku enek benange kok. Kok kaya benang apa to? Lah iki iso dibatek. Wah, ora iso to dibatek jaman. Oh iya Mas. Malah mbok godhol anane. Ya. Neh. Tenang. Terus tibane to ki? Apa kuwi? Ndang gage ngono lho Mas. Iya. Terus tresno sesidem.
Bonjok kagem sedaya. Oke. Para pandemen asta brayong Mas Arya. Oke. Asta brata. Yo yo. Joketi Mas Piro Mas Piro. Oke. Iki sepatune Pak Wol iki. Tinta,
Dan luar biasa. Sampun ngaturaken sesideman Mas Lindro, Mas Mio. Leres Mas Akbar, luar biasa. Warga masyarakat ingkang mapan wonten ing dusun Kalilo bengi iki disumbut kiteran. Luar biasa. Biasane lho Mbak Cangik, menika Pak Kades Aji Sasono, kalian Pak Kasun, Pak Wo, Zaini ini kulino nembang, kulino nyanyi. Oh iya tadi sudah nembang terus. Oh sampun to, Pak. Nggih, tapi keparang minggah mau malih mboten napa-napa. Enggak apa-apa. Nggih. Nggih. Pak Lurah tasih lenggah mboten? Oh. Sampun kondur. Waduh, alamat kingko amplope piye? Oh, sampun lho. Oh, amplope ra sanggup pikir nek piye kene langsung del ngono kok, Mas. Aman pokoke kingko arep mulih sangone brambang kabeh ning kene. Pamundutan masih banyak, Mas. Leres. Heeh, iki ana Dewa Tresna, ana Selendang Biru. Heeh. Kudu diratani antaraning gamelan karo musik. Wah, nggih. Ya mau ana titipan dari Ibu panitia. Ya, ngersake pupus sing nelongso ibu-ibu masak. Oke, siap. Mangke diaturi nggih. Oke, no. Heeh. Ana Mbak Jessica. Heeh. Yo jumeneng yo. Heeh. Yo spotor aja. Asik. Ho ho. Lindro karo Mas Mio durung pernah ketemu iki. Dereng nggih, ya kenalan. Wajan nyawang bocah saiki iso ayu-ayu. Ya, jan ngene iki teko omah bojoku kudu tak pateni. Lho. Maksude iki pateni lampune terus jak ngibadah bareng salat tahajud. Tenan bojomu mbok pateni. Ora. Mas mbok pateni. Ora. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Mas mbok pateni. Tau penane. Bacok. Ayo sudah penane wae. Ayo ora. Timbang mbok pateni alok ben diopeni yoga-yoga iki lho. Siap ora? Sapa sing siap ngacung? Lah yo, musuhmu dalam selimut kabeh Mas yo. Cacah ya semok. Kayak wis disawer lho karo Mas yo. Nduk. Nggih, pripun, Om? Eh, wah jan. Kowe diundang apa, Mang? Om. Oh ya bener. Lah kudune apa? Mbah. Lho, nyeluk aku ya jombang. Apa? Pripun? Kakek ane. A. Kene A ki ee. Yo. Nyuwun sewu, Mbak E paring asma sinten panjenengan asma kersanipun semua netizen ya, Mas, ya. Iya. Iki ben ngerti kae tok kok kudu ning mburi ning apa tok? Anu. Mboten. Ayo perkenalan namanya siapa? Ben apa iki pemirsa di YouTube pirsa uga warga Kaliwulo sami pirsa Tepang. Iki lanang sedelep ta iki, Mang? Sedelep. Lep. Sing modele saiki lepet dadak modele. Heeh. Eh, disebutke karo anggaran. Lah. Ayo kenalan sinten? Nggih, tepangaken nami kula Jessica. Jessica. Nggih. Dalem omahe endi, Nok? Kula Madiun Gemarang. Cedek nggonmu lho. Lho cedek Madiun ngono lho. Lah wong andekno meneng e to. Lah omahmu e, omahmu endi to ya, Meo? Aku ya Madiun. Madiun. Lah untuku monong lho, Bos. Ya. Keganjel ngoten. Heeh. Tepungke ya, Nduk. Eh, salaman. Nggih. Kian santang. Alah. Nek kowe ora kowe iki ra kian santang. Apa kian apa, Mas? Yang datang. Cocok iku. Dadi ku lho. Pantes kowe yo. Oke. Oke. Sabar ya, Dik ya. Mbak Jessica. Milih lagu yang mana antara tadi yang saya bacakan? Apa arep nembang liyane nggo ora apa-apa? Arep ora apa-apa, momo liyane sama dikane mangke. Kok kowe ora apa-apa nyanyi nek masalah tembang-tembang dangdut wis enek penyanyi dangdut asline. Sapa? Ya.
dangdut piye lintune mawon nggih Mas. Nggih ora apa-apa, monggo mardika mawon. Apa? Gelo. Gelo. Nggih. Gelo. Sragenan. Oke. Pancen nek napa niku Astabrata nek kendange Jaipong niku wah cocok Mas pokoke. Sebab enak wis penak kendangane. Heeh. Tolok ukur Mas. Tolok ukur pengendang Jaipong Kabupaten Nganjuk. Heeh, tolok ukur. Watase kendang karo wonge gedhi kendange. Ora oleh nesu, pengendang nesu, mati. Ora oleh nesu, hina Allah. Ha, iya. Gelo. Yo, oke. Oke, Mas Arya tarik, yo. Hey, asik. Ayo yo. Hey!
Jessica sampun ngaturaken wonten gelo. Nggih, wajan. Wis penyanyine apa iki pesindene Asta Brata iki hebat-hebat ya Mas. Hebat-hebat kabeh. Ayu-ayu nom-nom kabeh. Nom sinden kene iki tuwek sitik pateni. Kowe kok sadis men to Mas? Maksud iki pateni lampu ning ibadah salat tahajud. Oh, lampu peribadi. Mas Akbar, nggih? Ternyata banyak netizen yang ingin performnya Mbak Lintang Kairo. Oh iya, ya, tentunya ini yang ditunggu-tunggu. Ini kembali ke Mbak Lintang lagi. Betul. Cuma nang lagi ya. Pendiripun Mbak Yu Lintang Kario iki dinteni Kairo. Kairo. Loh. Wah, jan. Dinteni sapa? Oh Mas Tiar. Iya. Oh Mas Tiar. Sik jajal madhep ora rene, Nduk. Gimana? Hi. Iya, Pak. Hi. Aku bingung ya. Oh, Mas ini ada fan beratnya Mbak Lintang. Mas Tiar mau menyumbangkan suara terbaiknya. Nggih, niki wonten permintaan Dewa Tresna padha. Oh, Mas Tiar. Oke, oke. Heeh. Mohon izin Mas Tiar. Yuk. Oh, Mas Tiar. Sayang. Oh, yang gur nyaron ki kok ben digenteni. Iso. Gentenono. Ayo Mas Tiar. Sini Mas. Tak samer Yar. Ayo Mas. Ayo tar, ayo tar. Ayo. Iso iso diwotos. Sik serpeki ben ayo. Sik tonggumunku ki Victor kok arep ngangkat kuwi kok ya kelar. Ngangkat kok ngangkang lho. Iya. Mbok kuat. Mas yo ora kuat sing penting kan niate wis gelem. Ayo Mas. Iya iya. Apa mau tak parani? Lah. Oke, paranono. Ayo yo yo yo. Wis. Ayo ya. Bo. Ayo Mas Tiar. Masyaallah. Awu. Ayo Mas Tiar. Semua Mas Tiar. Ayo. Yo, ayo. Ya. Asta Brata menyimpan potensi-potensi. Wah, Mas luar biasa. Iki aja to kok nggurnya. Nyuwun sewu Mas Tiar. Biasane dapuk mudin bareng ya. Mas Tiar wis duwe bojo dereng Mas. Sampun. Nggih. Nah, iki tak tekoki Mas Tiar karo bojone karo Mbak Lintang Kairo ayu ndi Mas? Iya. Iya. Iyo to. Cara ayune ngomah kuwi ditambahi 10 juta pe muni ayu kene wani ra Mas? Mboten. Padahal ngomong lho ya. Padahal ngomong nek gelem. Ditambahi pira Mas? 10 juta. Lah kok ora gelem nyapo lho kuwi? Risikone. Risikone apa ora nyemplung neraka kok. Risikone. Risikone. Tiba oh yang ini lho Mas jenenge Tresno Tulus yo koyo ngene iki Mas. Piye to Mas? Tulus apa wong asline wedi. Dibukane catetane Dewa Tresno. Oh, di Tresno. Penggemar Mbak Lintang Kairo ya Mas ya. Coba mic-nya dipegang enggak apa-apa. Dipegang, dipakai. Jajal kene. Cek. Heeh. Cek. Cek. Eh sekelono jajal tangane Mbak Lintang. Sik sik rapopo? Lah Lintang, tangane Mbak Lintang lah. Hari ini kita kok kapel baju ya Mas? Ya kok kapel ya sarimbitan ya kene-kene padhepe rono lho padhepe. Kita kapel baju. Masyaallah. Wis iso turu ngarep omah iki to. Eh buka udah. Apa arep mbok gandrung sik ra popo iki? Ora, Dewa Tresna iki lho, Dewa Tresna. Dewa Tresna. Heeh. Bisa. Bisa. Tak setel kok kene. Kok ya iso nyanyi to. Anu sesone nek arep manjak nabuh iki wedaan sithik-sithik ngono ya. Dunya apa? Malah ngene original kok. Ori no. Natural. Yo Dewa Tresna. Oke. Bersama Mas Tiar Fit di Lintang Kairo. Wah, jajal kayak ngapa. Yuk. Pae sawae ditol wae kon nanggep iki wae ben tambah rame boe brambange ditol wae kon nanggep iki wae ben tambah oke ayo yo tarik sis yo asal bapaknya Indonesia Mas Tiar angkanya di atas bolong. Rodok maju toh yo Tresno nanging kaloro
yo. Kali ulo bergoyang belo Hansel Sobrata Pesek pengen joget ya Duit pengen joget Pengen joget Ada ayat Kulon Sip sip nilai lebih ya Betul lah Mang lawa pecut mang Mang pecut mang Loh, eh mas, pindas kue lah iso Cetal Loh, eh Orang muni no mas Sampean orang rasa gue ngono kue, aku lo gue rokok iso Masuk mas Loh, iya ternyata, itu nak muni kan, ternyata, ya hut Loh, rokok padahal Loh, nyajal sampean Aku mau iso lo Gila, rokok gila Wah, memburir. Pilih ngobong kelir bul. Enak kelakon dalang ngobong kelir lo. Eh, Bintang. Besok kan sekolah nanti nggak sampai goro-goro toh. Iya. Satu kali lagi ya. Oke. Boleh. Selendang biru ya. Selendang biru. MC ini Mas Mio. Ayo, di MC ini. Oke, bagi para hadirin yang berbahaya. Alon atau alon-alon, barenono. Para hadirin yang berbahaya berbahagia berbahagia bapak dua ibu dua bapak ya jadi singkat kok bapak dua ibu dua mas tulisannya ngono oh bapak ibu ibu yang berikut ini kita kasih yang cantiknya Jawa Timur tinggi badan 160 cm berat badan 40 kg pengalaman bertanding 10 kali pertandingan 5 kali kalah 5 kali seri Lintang Karo seri apa? Kairo Karo seri gitu toh kok ini sinden war tinju toh lagi lho gak mau lah piye ya jangan pertandingan lah terus piye nyanyi oh iya Ada. Aduh. Selendang biru, kawe mati rosoku. Sa. Oke, terima kasih. Luar biasa. Tak terus nelakan dulu ya. Oke, Mas Akbar. Mas Mio. Engko perkara guyonan karo lakon tak tutuk nih ana ing goro-goro. Nyibata kang satu umat Islam sholate wajib luwe becik jamaah sunnah ejo kantun Ramadan nindak no poso kinan tenan sabar sareh sarto iling Allah paring hidayah bertemu ana ing patet songo goro-goro dik mas gareng karo dik bagong ya truk wah bombong kawuran bunga yoh nggo ngendoni swasana ne pepiling kanggo bukone oh ngono kanggo mukadimah ana ing season goro-goro cocok Dik Peter yuk buka saka kedang tak yuk
Enjing, enjing, geng. Kang Petro, Kang Gareng, Kang Bagong. Alhamdulillah, iya, Mas Meo, selamat pagi, wilujeng enjing. Wah, jan piantun mriki luar biasa. Ngomong ge? Ge, biasane goro-goro pun boten enten tiange. Ge. Niki tasih sami mirunggan mirsani pagelaran wayang kulit den Mas Akbar Shah Alam. Iya. Wah, jan. Alhamdulillah, bombong kaworan bungah nampi kapercayaanipun para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Dusun Kaliulo. Nggih, matur sembah nuwun kang sampun paring tinimbalan, mugi-mugi gek rejekinipun kathah tur barokah. Heeh. Ngambali atur nggih Mas Mio. Nggih. Ngaturaken panuwun dhateng Bapak Kasun, nggih, Pak Ahmad Zaini, nggih, ingkang minangka talang utawi jembatan aku dan Mas Mio saged sowan wonten ing mriki. Ten nggih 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 dados lumantar Mbah Lurah. Nggih Mbah Lurah, niki nak bersih dusun. Bersih dusun lah desane kapan? Nggih mengke. Oh iya iya iya. Berarti mengke bar niki. Bar niki laran kok. Lah omonge mengke, gek kuwi kok nganggo dagelan ora. Sok-sok maksude. Sok-sok. Oh sok-sok. Nggih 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 nggih. Wah jan piatun mriki niku kreatif. Kok iso kreatif, Mas? Benten kalenggen kula. Mriki niku nek tetanen gen pari niku ibarate nggo leren. Nek umpami gelem ngoyo sithik gen brambang. Iya. Neng gen kula niku nek pari niku nggih ngoyo, engko nek nggo leren nggon ulur-ululuran. Oh, ngene jagung. Oh, ngene deling ngoten mangkane mboten mokal yen tong anjuk niku taraf ekonomi pun langkung inggih.
Bedil. Oh, ngaten nggih. Nggih, petaninipun maju. Luar biasa. Ning aku salut karo Mas Meyo iki melihat ora mung ngene ndelok status-statuse iki ketok lek pekerja keras. Wah, pekerja keras duwe sound system, duwe sembarang apa-apa diayahi. Heeh. Butuhe akeh kok, Mas. Oh, butuhe akeh. Lah iya. Nggih. Lah jenengan perangge pekerja keras. Nah, uliane lu bodho wis istirahat bubuk sampean wis duwadoki kotak. Ora. Leru nek kerja keras iki. Lah pripun? Sing bener iki keras kerja. Oh, keras kerja. Keras sik lagi kerja. Oh, nggih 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 nggih. Mbok pilih pripun bapa kasun tasih mirunggan mung daleme mriki mawon kala wau sesi limbukan dereng sempet ada waktu untuk naik ke atas panggung. Tasih lenggah to? Lah nggih. Pinarak lenggah tepundi Pak Kasun? Oh, teng dalem. Oh, teng dalem. Wulah ya sepatune ning kene wis ra ono. Niki wonten pamrusan kuwatah, Mas. Nggih. Lah, mila saking menika ndak diaturke becik lumantar nawala, becik lumantar WhatsApp ingkang masuk. Wah, alamat nek sing metu WhatsApp ki. Apa? Prangkone ora teko kene no. Lah nggih mboten napa-napa ning dipinangkani godhong tela wae bisa gawe lega. Nggih. Kenapa sesama samane manungsa ora bisa gawe lega. Lah mila saking mekak Okeh men. Tenah ya kudu imbang antara hablum minannas wa hablum minallah. Niku wae. Aja sok gawe alane liyan, apa alane gawe senenge liyan. Oh. Dono rasa wonten ing tlatah pundi mriki? Kaliula. Kaliula kok Sukalila. Kaliula, Kaliula. Sukalila endi to kaya tau krungu. Lali aku. Iya. Niki wonten pamundutan dadi ati. Bu, saking kang memantau, aku mah ya ora ngerti di live streaming. Wah. Iya. Piantun nek kadung kondang ya. Heeh. Katoba. Alah, kondang opo? Kondange singkatan. Napa niku? Gak kira tegel ngucap aku. Ya. Di bawane Mas Heru. Mas Lindrum pun kondur. Pun. Niki ingkang ngaturke sinten? Anu di bawane Mas Heru riyen. Oh, Mas Heru. Heeh. Jan rumangsaku kok. Piantun bagus gede dhuwur. Ajeh. Jan guagah. Siapakah dia? Heru Beniwati. Wih malah pengrajin wayang. Menika. Ora Beniwati lho. Sing mbok omong lho. Ayo. King mriku napa king mriki? Eki kok jirit di sawer nih Mas Meo. Oh iya. Dan ditung mau nih. Ditung nih. Kok yang sak sone. Iya. Caranya no sone kok gak larang. Iki Megatron mas. Iki Mas Denny. Monggo, monggo. Derek. Iya Mas Denny ya. Gak apa-apa ya. Bebas. Tahunana Windanana Kanti Piko Siapa nih? Siapa nih? Wong nyanyi kok dadak ditutupi raine. Lah kok ki jawab kuwi lho. Heeh. Kok iso mau. Lah yo duwe kurayu iki. Arep mbok kon nggo ra indi sitok rong garing. Anu Mas Dalang. Nggih. Niki mau kula kanteng wingking. Iya. Anu yuware Cak Rul Lagista. Oh, nggih. Minta kitir sumilir. Oh iya. Soale ngene. Mungkin sambelnya wis tak tambahi akeh sego pecele. Jaluk lagu kita harus milir ngoten. Ayo pito Mas. Aku dingenge lho, sapa yu sapa yuwar. Yuwar, aku sego pecel. Dalange diwehi sego pecel. Heeh, engko. Sambel sekilo digowo mleh engko. Dicam nang isuk. Lah ya nggonku sambele akeh kulupe lali. Urung dipethik wae. Heeh. Lanjut Mas ya. Mangsan dedek pisang
lali. Berarti wae sing didamel transit niku daleme iki. Kirang anu kirangan. Oh, bukan itu. Moving kene iki, Mas. Oh, belakang ini ya. Cek, jan. Marang tika engkang tuhu tak gwecek tenan kok mengko geceken ben kaya ngkes lah wong kok arep digecek piye to Mas bocah iki lho kaya wani-wani apa wireng kuwedi ning ngene apa lah ku ngamuk lho ya wi menak ngamuk tak wae ya ji oh iya iki medeni bolo 1000 kuwi duwe ji bolo 1000 iki nek ngamuk uda lho masamu iki nek dhewe nek dhewe malah eh alah aku sesuara topo kuteng iya gak oleh diganggu ya Mas ya gak oleh diganggu topo ini apa? Oleh wong ganggu wong sitok poloro topo apa? Putih? Putih oh berarti si dipangan putih-putihan kok ini sesine dalangi lho Mas ya oke masa putih sedino apa yang tak angen-angen ini kabul kajate alhamdulillah topo ngerame niku Mas ya topo putih ini berarti si dipangan ya si putih-putih gamping jet tembok bareng kapuk mayit terus ini nak neng dalang oh, mayit hey. Bareng lu lah putih nak neng dalang neng marka tak kerokok tiga putih ya ci malang kaji koko beluk terus bermuteng kok berarti ngijo yura no sing dipangan ijo-ijonan godong bayam godong Seto. Kakung yogo bareng ora poso ngijo ngrowot. Ngrowot. Ngrowot iki apa sing dipangan ijo-ijonan? Ngalong. Ngalong. Ngalong iki apa? Ngalong yo pokoke aku posisi ning dhuwur. Lah. Gah aku ngono e. Mas Heru aku. Mat. Terus. Rinombangi dadi ati prasaja tur bisa mama sing ngaturi Dik Sinta nggih. Kalau jumeneng pelan-pelan. Buka celuk. Iya. Yuk. Katur. Sing kaya ngapa? Bye.
matur para sutresna budaya ingkang tasih memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media. Kontorak lekan. Wilujeng midhangetaken. Asik. Niki menika dadi ati Mas Mio. Nuwuni panyuwunan saking hamba Allah. Heeh. Boten kasebat namine. Nggih. Nomor tidak dikenal. Nggih. Macam. Menika mertanda yen para-para meniku sami remen tresna kalih panjenengan. Alhamdulillah. Antusias. Ingkang tresna kalian panjenengan nggih kathah lho Mas Mio. Kaya ta bojo jenengan. Ya anak jenengan. Anak. Niku kan tresno to. Ning aku angen-angenku sing rumangsaku ora pas sitok. Heeh. Wah aku ki wis gedheku sakmene kok isih diceluk le. Kok iso? Mbokku ki. Lah arwa tuwa kembang pera jambul wanen mari basane jenenge Simbu ki ya. Celuke nek lanang ya le, nek wedok induk. Aku ya gregeten gawe bringos. Mas yo nggonku ora gelem tukul lah kok kinge sore dietret-etret karo slendro. Lah iya. Iki yuk, diterusne. Siang mana? Aap. Mbak Dwi, Mbak Dwi. Mbak Dwi. Ya, jemeneng ya. Ya. Yuk, Dwi Kumala. Sepote genti Pak Tris. Wadah. Iya ta. Sepote Pak Tris. Iya. Oh elan dia aja li aduh pas wil sik toh ini lo kesempatan ini lo wis jumangkah lo wik masa Allah ngorjeni anyar lo kok iso gendalu ya duk duk Dwi niki kali mau wantu-wantu wonten enjing oh iya enjing wonten panyunan apa Mas Akbar apa dereng wonten Mardika mengke sing kita resmi lir diaturi bareng-bareng mawon oh ngaten nggih sing musik genti yo. Kirang setunggal wau. Apa pupu sing nelong. Oh iya. Nanti kelalen aku. Mas Bio kok yo melok. Oh iya. Apa kaca? Aku ki apa-apa ketut to. Oh iya. Melu iya. Pupu sing nelong sa. Oh iya.
Eh Pak Heru rene nek nu. Lho. Aku ora apal kok. Lho duet iki. Nggih ta. Oh iki duet. Aku lagu anyar go ngiso sing kawak lali. Ya. Wi kayak model piye terus. Kok ora tau bener. Heh Victor urung nyanyi. Lho. Wi wi jek anu kowe. Sesok ae. Suarane jek dalam pemulihan. Oh iya agek bar sunat ya. Berloro, gue nek loro Peter dan welek tenan. Telik telik sandi aja pernah. Ini dok. Eh telik sandi aja kau nyanyi. Siapa tuh? Peter. Monggo Mas Tris. Eh Abi nyuwun nadane kang. Kok iso Abi? Aku nak karaoke kon boso ya. Oh, aku anu tinggi. Aja gelem. Tukang orjen bagus-bagus mosok celuk babi. Abi. Abi Mas. Abi. Abimanyu kok jenenge kok. Wito. Abimanyu. Cakile sapa? Eh kok cakile Meo to Tris? Biye jile cakile Meo iki. Ora cakile lembu. Cakile lok mere to. Popo sing langsa coba kaya ngapa? Ya. Sik lut. Oke, spesial. Hey! Sik sapa iki mesti nyuwun deh. Saya wong loro lho Mas. Masa? Aku lali lho. Iki weserno kaya lumut ing pinggir segara. Seliramu beda hati, beda lambe. Wis kadung mati rasaku, temas rungono tangisku. Beci eko lalu soko uripku. Paribasan rangge lintang ingang kosoko tinggal tres marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Sepurane yen gawe loro. Sampun katon matur nuwun Mas Heru Mbak Dwi. Ingkang sampun ngaturaken pupu sing nelangsa Mas Mio. Nggih, Kang Petro, Kang Gareng, Kang Bagong. Luar biasa. Irama lagu dangdut. Nah, dan perpaduan musik pentatonis dan diatonis gamelan nggih wonten, do re mi nggih wonten. Oh, do re mi. Niku tasih wonten kathah mboten panyunane. Oh, wonten no, tasih no. Diaturke sitok-sitok napa bareng. Lho, heeh, sik-sik ki Mbak anu sik. Jessica. Jessica. Yuk, Jess. Kepareng jumeneng. Sepote mosok sampean lagi ketemu kita, Mas. Ki Madiun lho. Lali aku. Aku ki lali. Dek ingi mang main ning ndi ngono ki nek amplop entek lali. Iya. Eh tenan ya kuwi lho, Her. Lah ya kuwi lho. Jawabe jujur. Lah ngene iki kaya nom-nomane rikam biyen. Oh, wis ngene iki, plek ngene iki. Ya menik-menik ngene iki sak urunge ditabrak puso iki. Selamat pagi wilujeng enjing, Mbak. Jess. Nggih, wilujeng enjing, Mas. Monggo badhe ngaturaken menapa ing
wakdal injing menika. Nggih, kitir semilire mawon. Oke, sesuai permintaan saking Mbak sinten mau? Yuar. Iya. Nggih, Yuare Cak Rul. Pun pinangkani. Ki sumirir kitir sumilir kitir. Angel men tak swamblek kayon mriko. Mlintir sumilir. Guys, omong dhewe. Gamelan plus musik, yuk. Yo. Kitir sumilir, yo, dados. Mantap. Ngaturaken kitir sumilir Mas Mio sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Mekaten Kang Petro matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Ampun kapok nggih. Nggih, sami-sami Kang Petro. Sing baku ndonga napa monggo Mas Mio kagem warga dusun Kaliula ingkang sampun ngadani adicara bersih dusun. Ing pangajab sedaya donga wau panyuwunan sampun kaaturaken Mas Dalang dan pripun kidemang dan lain-lain. Ya. Mugi-mugi sedaya donga ingkang sae saged kinabulan kanthi ridhonipun Gusti Kang Karya Jagat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ketemu next time ya Mas Mio. Nggih Kang Petro. Tak nutuke lakon wis dhisik.